Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku. Nomor siji, gelem pacaran karo rondo. Nomor siji, gelem pacaran karo rondo. Iya iya. Sing nomor loro, Mbak. Nomor loro, seneng ngejak belanja, shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakale ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor telu, Mbak. Nomor telu, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor papat, Mbak. Nomor papat, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Nah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo,